Kotang nek guru dhewe. Nggih, salam saking Mas Minut Aminuddin. Nggih damel dulur kula Pak Warto dari saged manto Mas Minut. Nggih duluripun Mas Minut Pak Warto. Yo, Cakri sing nembangle merantau ten Kalimantan salam kanggo Mama Vika. Dan anak kula Vika, salam dari Papa Vika sing di Kalimantan, salam kagem salam kangen matur nuwun Pak Vika kuwate Kalimantan, salam buat keluarga matur nuwun. Aku gak bakal
tak simpen